Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Begomania wis siap-siap mau berangkat ke tempat spot. Anun ceset ngono kene ya tim. Starter kene. Gak kena dah. Nah, ini wis mulai siap-siap. Ojo lali di subscribe, like, dan komen nih. Lonceng ya wis cedek sik kene wis siap Aduh. Oke, siap. Nah, ojo lali. Yo, like, subscribe, comment and lonceng. Ya, Begomania mantap. Mantap. Ya wis untuk dilanjut dulu. Bismillah. Persiapan wis berangkat. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Begomania wis sampai di tempat spot. Spotting ini iki wis arek persiapan. Pasukan wis persiapan sang yacing carane ngene. Oke, yang ini ki wis jaluke ra kakek nang bae iki wis. Coba ae. Pokoknya ada iku bek ngono lho. Kok asli memuaskan iki spotting ini bolo. Ya wis aja ali di subscribe, like, and comment ini. Mantap. Begomania mantap. Ya wis untuk dilanjut mana bolo iki sih Kak. Kate dicoba seperti lho iki sepote lumayan bagus bolo. Lolong, ini tambah amber, Bang. Yo. Iki cidek-cidek rukun nih. Ora gondo. Bagus sepote. Muga hasilnya memuaskan. Yuk wis aja lali di subscribe, like, dan komen ya. Ditunggu. Semangat. Iki alhamdulillah iki Pak Su wis ana pergerakan iki. Ya entek ta senar kula dilebokno. Aduh tuh. Mak Nyus. Ojo lali, Bos. Nek gak kuat ya dianu. Leng pertama. Iya, spot pertama iki strike. Langsung. Nah, ojo lali yo. Ojo sampai petot. Aduh. Mantap para arek iki. Aduh. Cak piro Pak Su? Oh. Lo. Alhamdulillah. Begomania mantap. Wis alhamdulillah oleh kait spot pertama kayak oleh. Alhamdulillah. Ya wis engko dilanjut mana wis. Cek lali subscribe, like, and comment nih. Pancing anyar Pak yang ini. Yuk, engko dilanjut bolo. Nah, iki wis. Mang wis oleh siji Mang Pak Su iki. Mungsune Pak Bet wis oleh siji Pak Bet. Pak Bet yo poe mungsune wis oleh siji lho. Oh, sik dinane arek itu. Oh, sabar, waktune sik akeh. Tim selipen tim. Ya selipen aja sampai kalah tim. Nyelip model ya apa jare tim. Lho, dudono tim. Keplekno ning ngarepe awake tim. Api rek banyune wapi bae to. Kowe kok sampe ning jero
Jero jembatan iku rek. Sing oleh pertama iki. Ya wah, ono Pak Lu? Ini wapi jadi. Wis buat dilanjut mana bolo, sampai lali di subscribe, like, and comment ya. Ditunggu. Laporan meneh bolo. Mas Atim spot strike pertama strike. Lek gak kuat dibegu bos. Dibegu bos lek gak kuat kayak mang bos. Enteng ah. Awas lu. Terus kena itu. Culno rek. Aduh su. Diculno su. Dilirik ambek Cak Robet su. Su diguyu ambek Cak Robet. Kok iso sih rek? Oleh ta Mang. Eta lagi. Tahan bigun koyo mang lho enak. Kodol. Oh iya wis. Tek ngono tok. Lah wis ngono tok. Bigun lek gak kuat. Kayak gak yakin iki akeh ngenekane lho. Akeh oyote soal iki ini. Yo Vedo. Vet akeh oyote yo. Kondo lah Vet. Kemana rek? Neng. Yo terus wis bigun ae wis. Tahanen tapi bigun. Langsung grogok. Langsung berapa kok anu? Mek urutan aja dipaksa wis lek wis bego aja ditarik. Jero ya. Nah, tanganmu rada lebu. Kan iku kenek iku ora iku kenek iku delokna. Kenek iku. Kenek. Ojo. Wis kok dilanjut maneh bolo iki dicantolno di pager omahe wong. Bet dicantolno di pager omahe wong su. Ya wis kok dilanjut wis. Ya wis ono pergerakan ah. Durung ya wis kok dilanjut. Oh iki wis gak sia-sia mbego mah tak kira kecantol pager wong dadakno oleh temenan. Ya wis mantap, mbego maneh mantap. Oke. Wah, iki strike rek. Gede gitu, Bro. Lumayan yo. Loh, Lumayan. tuh. Oke lho. Yo, ketok ah. Ketok. Lho iki. Oke. Iki lho. Mantap langsung rek, langsung wayu rek. Wayu langsung. Tenan beli. Oh, langsung gede rek lumayan. Wis. Laris. Bego mania. Mantap. Oke. Iki ya strike iki. Bigune bet. Strike iki Cak Robet iki. Ayo, bigune ndek iki akeh anune oyote. Bigune yo. Lah iya. Langsung grok ngono lho. Lah iku bukanan lho kon tarik bigun. Alhamdulillah. Lumayan. Bego mania. Wis gak tak tole wis. Manyus. Alhamdulillah. Nih gak tak tole ya kan. Yo. Manyus. Yo, kok dilanjut maneh. Mas Atim wis. Waduh. Iya ya. Gombal. Tapi dikondol. Gondol. Nah, iku oleh sore Tim. Anu ni sore. Itu gondol Tim. Lah yo anu ni sore, isore gombali.
Lah parakno ngono. Waduh ya men, nang ngetan nek lu. Sik ketarik. Yo ketarik. Nah, ngene lho. Lah iya, langsung geroken ngene lho. Iku saka apa gombal sih. Jupuni sore. Iki kan manggrogo kae empu iki kena mborai. Bunder ngono lho iki. Langsung gerwok tidak ono. Ketok ah. Terus laul iki. Ku mlaku ngetan ari. Kena iki. Nek. Iku sing tengen tanen sing anu kena iki. Narik itu kan. Lah iya narik. Mantap kan. Oh iki ket mangrek. Aduh, Spesialis iki. Mbego iki. Spesialis mbego wet iki wet. Resek tok ati. usah iki mana iki tanto. Mengko nandi yu? Ngetan. Kena is. Kena yo. Dua iki penyen. Cendek. Kena iku. Kaya wis. Lho kena iki mlaku kan. Lah iya, Cedek iki. wis cidek. Su. Sing begone sampai anu su. Diseleno alat berat iki ya. Su. Diseleno alat berat iki ya. Kena iki. Oleh sore itu mbok nek anu oleh sore. Ambil kenceng ngono. Kena iki. Sawira iki. Manggo iki. Urutan senari langsung anu nih. Aduh, ya apa bolo iki kok 2 jam dhewe bolo. Diguyu becak PT. Diguyu becak PT. Aku warna Hmm. iku ya seneng nang warna. Oh, ini ngomong. Iku apa mau? Kena iki. Lho kena iki malu kena kena. Lah iya. Apa iku? Kayu ah. Iku apa? Kena mulutnya cuma apa Parakno senari parakno ngetan. Kak Wiro Tiu. Kak Wiro Tiu. Oh, ya Kak rugi rek. Tuh, Kak rugi rek, mantap. Wego mania mantap. Tuh, Kak rugi. Hei. Ya wis dilanjut polo. Kak Jun strike menerek pindo. Aduh diculno rek. Melintir ah. Iya. Ketegi. Seketi yo, Kak Wena. Ya wis engko dilanjut maneh rek. Sik dicantolno suket iki. Padha karo wekku mang. Antolno suket. Buanteri rek. Bondol maneh bolo. Pak Su. Aja sampai gak kena Pak Su. Oh, ini lumayan. Nyantai. Lumayan. Ngapunten nggih, Mas. Ngapunten, Mas. Masih. Masih ngapunten nggih. Nyantai ini. Ngapunten nggih. Rituale kaose mang lho dikacok-cok. Ya wis, mania mantap pintu rek. Nah, iki ana pergerakan bolo. Cak Robet bolo. Oh. Aja kesusu bolo.
Iya. Kak Yuyu ah. Anun tanen tok. Sapi rorek. Aduh, jancuk dicokno. Kok kancing ah? Kowe ku pancingku di kono tak tinggal di leng yon. Gede dong. Iwak gede. Bolo iki sih. Gede mau. Kan oleh gede di wet. Ono. Duduk yuyu awet. Wis jarno sih. Cilik lek ngono iku. Cilik iku. Gede lo ngawur ya. Wis kok dilanjut ae yo. Ya wis, sik. Iki pancing wis. Yo ganti pancing ae. Kak sip. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk spot kali ini, udah banyu ini tak ini Kang. Untuk spot kali ini banyu klopo untuk spot kali ini sudah selesai bolo. Finish ki ngombe degan nih. Nah, ya hasilnya lumayan memang. Masih cilik-cilik lumayan. Mantap. Wis aja lali Pak Su. Mebok kabeh iki. Iya, aja lali. Memang dalane wis adu murat-marit. Sing rono, sing rene. Waduh, Padha bingung. kesasar wis. Iya. Informasine padha menggak-menggok iki mang dadi. Dah. Padha mencar dhewe-dhewe. Kebebeng karnaval. Buntu. Wis aja lali Pak Su. Oke, aja lali yo. Like, subscribe, comment and lonceng. Beko mania. Mantap. Kau isu-isu iku. Yo. Lek spot iki mbok nganti meneh ora jutul bolo. Yo. Ayo pakis ngono lho. Waduh. Iku lak pakis ayo. Ya wis. Wayahe muli ngasu bolo.